yang. Halo. Wis maem. Hah? Maem. Awake men sehat, mau matur aku. Awake rada mriyang, Mah. Yo dijogo. Heeh. Males. Kok iso, Mah? Hah? Males. Kok males nang opo kesel? Ora, iso aku nang kono paparan. Piye? Iso aku nang kono mama ora gelem. Lah aku kekeselan. Mama jadi yo. Lah aku ayah kekeselan. Iso gampang kok, Mak. Saras no. Wis. Paham Ora kok. apa-apa. Lah aku mau bet kan nesu to yang ngomongnya minggu gawe aku. Ya wis dikaeke, ya aku ora apa-apa aku mau turu tak pikir ya ora apa-apa karo bojone. Iya, Mak. Aku yo ora iso pikir, Mak. Wong karo dijaluk yo ya. Batin kuwi ning mama tok. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa aku mu terus ayah telepon ke bar mangan aku turu. Ayo. Harus tak pikir, yo piye meneh karang kewajibane. Ku nek pengen karo aku kan rene nek kangen. Aku kan ngomongku, aku kan tak sadari ngono to yang. Yo. Aku ki kangen banget sama mama. Kangen banget. Heeh. Kangen sama mama. Yo ora apa-apa. Aku pengen mangan ta. Apa? Pengen mimpi susune mama. Apa mau ora mimpi susu? Wah. Oh, kentut tok. Yo. Lah sing cek ayah apa bojone? Yo. Ono bareng. Hah? Ono. Bojomu. Yo. Lah pun dengaren bengi Selasa wis kok rebun njaluk meneh. Yo ora ngerti. Mama anu ngomong, ya kudu karo juga. Iya. Berarti ayah rene sesuk. Yo sausake. Kacau keterang. Sesuk ndak kacau nek ning kene. Ora mal. Sesuk berarti bengi ayah renene. Iya ora mal. Kangen banget. Iya. Ora apa-apa. Yo. Nah, tapi mau ayah matur awake loro to. Awake ra penak. Aku tinggal ngono kan mati kok. Hah? Tinggal mentel kan mari kok, Mak. Oh, iya. Iya. Apa to? Aku menyadari to jenenge wong di keluarga. Ora aku ora nesu. Ya musak pekedengan nesu to. Ayah ngomongin kan kangen gue mama ya, sok kemis iya. Mau kelon karo sing wedok. Ya ora apa-apa to aku menyadari wong jenenge bojo. Ya. Karena iso nolak nek bojone njaluk. Yo. Sing kan ora mbek itu. Penting ora mbek wong liya ya. Ora mbek mama. Iya. Ora mbek liya-liyane. Iya. Ora mbek kocok do. Iya. Iki lan Mak. Yo lumrah to anakku seneng. Ya terus tak. Aku duwene ora kenal. Aku duwene ku seneng to, setia. Batin yo ning mama terus. Ya tapi nek ngono ora kelingan nyung ra.
Kok kelingan Oma. Ono lagi kikuk kelingan yang ora mungkin to kok ngedrap to sini lang. Mama ki. Kok Mama. Cemburu lho, aku cemburu. Kosone Mama wingi lho. Tapi efek Iya. bisa kok Mama, nanti saya bisa kok. Yo wis to nek sik kroso. Ya. Apa ora aku. Oke. Yo nek ngono ki malah apik, badi bojomu rek curiga. Yen sampean ki winning juga. Mama sih kosong ora. Yo sik kroso banget. Pas aku mentil Mama kosong ora. Kroso. Nek nafsuku kan tanggung awakmu tok. Lah nek sampean kan big dua. Terus rasa begitu-begitan sih. Terus man saya mau matur muni mriyang kok. Ya kan kon. Kan kolon kaya lelang tirak wingi matur yo. Aduh mah aku sampe lemes gluyur. Wah, akan kitoke yo. Iki mau matur, mah awakku ora enak mriyang jebule bar kober karo bojone kan ya. Iki tening Mas Pri. Sehat sama. Istirahat mangan mari. Yo tidak mana. Aku pengen mangan meneh iki. Wis males aku. Ini apa lah mau apa mangane? Apa sih yo tapi iki mah. Aku mau nek ton lontong lek Rambak. Potongan ana rambut ora mah. Ora ono keriting. Ya mas, apa mungkin janggal ya kadung karo bojone yo. Ora ngomong-ngomonge ora jembut. Dulu ingon nang kene. Kantak ingo bojomu ruman. Nek kok ora apa-apa ya, bojomu merak ketok yen sampean ki dening jowo ya. Jadi Mama Desi. Mama wis tambah pengen mas lanjut karo anak. Iya. Ya. Iya. Angkat terus kok mbek Mama kok mah. Apa iya? Yo pemah. Berarti mu jam piro nek kon? Itu mah sepuluh. Tapi ini kelurahan. Jam 8. Bareng aku jam 8 no tamune. Lah.